para sesepuh, pini sepuh, para tokoh-tokoh budaya agama, nggih, Pangapura niki kula kaki dipok ngomong niki masalah tentang jeres sakral, nggih, wong Jawa niku sing nganggo adat, nggih. Terus niki sepindah agenipun pandinipun Bapak Mirun. Nggih niki Bapak Mirun niku sarana tesen merantau nang Kalimantan, nggih. Nang Kalimantan niku suwene nek ora salah niku 2015 sampai 2019 sampai tahun 2016 15 tahun lah ya. Oh, zaman wong sing ngomong yang bener bingung. Nggih, niki dilalah nggih sekang bunga-bungae nggih ora sabut mamerna duit akeh jerekang tranmigasi niku mboten nggih. Jerekang tranmigasi terus bangun omah anyar niku nggih mboten. Nanging sejatosipun kaya niki nggih. Sejroning wontening tran niku nggih menika mbekta keluarga nggih menika anak wadonipun niku Diah Ayu Mei nggih niki Mbak Mei garwane Mas Tono. Lah niki dipekon bekta wonten ing seberang nika nggih duweni pengucap walah ramane nang karo rika jan adoh banget mangkene ya adoh dulur adoh keluarga ya boten prihatin ya ramane. Ora janji ramane ya muga-muga nyong diwehi para selamat ramane ya. Monggo nyong nyambut gawe karo rika nang kene. Nek nyong bisa ketampa nang PT kelapa sawit nggih. Niku nek Bali ketemu karo sanak sedulur niku arep nanggap ebek. Ya niku perlune kaya niku janen. Lah nggenipun ngawontenaken hiburan nanggap ebek niku wonten syarat saronanipun niki tumpeng robyo nggih. Tumpeng robyo niki ya ana artine berarti jaluk dirobyongi nang para luhur sing bangsa rene sing kerumat lan ora kerumat. Terus maning niki wonten syaratnya akeh wong Jawa sing nganggo syarat niku. Wonten kupat luar di menika isine wos kuning beras saya lan arto penekep. Tegesipun kupat Bapak Mirun utawine Mbak Mei Mas Tono menika nyuwun seger lan warasipun niku kupat nggih. Dene beras menika nyuwun seger lan warasipun. Mugi-mugi lepat ingkang sampun nyuwun pangapunten ingkang dereng ugi nyuwun pangapunten. Dene arta menika kangge netepaken sampunipun dipun netepaken ing dinten samanika dipun netepaken sedaya dhumateng para luhur ingkang manggen wonten iki salebeting wangun sadewine wangun salebeting kadang iki sadewine kadang iki sepah utawi anem luhur ingkang kerimat lan boten kerimat luhur ingkang wonten ing kiblat sekawan jaler restri seput utawi anem wadon lan lanang sedaya dipun aturi meseni menapa ingkang dados sadatanipun Mbak Mei utawi Bapak Mirun. Sapunipun dipun wisatanipun dipun capaken wonten ing janji menika mugi-mugi ampun wonten pinagah-pinagih mersanipun Gusti Allah muga-muga lebar luar ingkang lebar luar menika Gusti Allah. Kawula saking seni kuda kepang turun nggo Tanjung Muda menika namung sifat dhewe kanggo lantaran boten saged sempurna. Mugi-mugi nyuwun sahabat donganipun dumateng para nabi, para wali lan donganipun panjenengan nggih. Rahayu rahayu.